Wabarakatuh, berjumpa lagi di channel Fitri Nancy. Oke guys, kali ini aku arep nenggone Mbak Lipah guys ki yo. Sik guys. Aku arep nenggone Mbak Lipah iki dikongkon mendarat bancaan 7 bulanane Mbak Lipah tingepan guys nek ning ngene carane. Ngono, biasanya kan nek kota-kota nek sing 4 bulanan, 7 bulanan itu tergantung guys yo. Tergantung wonge kepercayaane ngono iki guys ya. Dadi niki wonge arepe bancaan ning kepi hitungan iki guys. Gak kroso ya wis cepet hitungan iki. Sik ya guys ya. Ya guys, harapnya budal guys ini bang. Cuaca nih panas sekali. Lek solikin mek apa lek solikin? Lek solikin malah kukur-kukur. Kenapa ini lek? Tek kukur-kukur. Ada. Wes 100. Yo. 100. Som gering. Ronge barang ya gering. Terus kamar kae Mas. Sepeda. Assalamualaikum. Salam. Aku kurang gosane ndang rasakno. Perkara ya ngono mesinku rusak lah aku kan mesen ae aku yo mumet barang ndek bengi kenek ndang iki gak kenek neh. Oke nek ngone nek ewon nek Mbek kon nganu tak kon bos sing akeh kowe. sak truk. Iya, aku mau Ya. mah Piye? iya pemulih kok. Kok nek nganu-nganu saiki. Nah, Wis kendel. aduh. Wah, nambah minyaknya muda kok perawan. Minyak apa imu? Minyak Aku ora ngombe mu iki mang. Udah ngombe? Mengeh ngantaan. Dewi ngombe apa? Banyu sarapan gitu. Betul rek. Aku? Iya. Wes. Masuk ben bentanan nek kowe tak wis kempas kalau bentanan. Cocok. Nah, cocok ya, Mbak ya. Kowe sik apa nganu wae sik. Mbak. Enak ini. Wow, ini anaknya gede kok. Ya, sama pitu nang ngomong di aku. Sama 6 Berarti sama likur sama. Sama pitu gak bisa waduh menang yo ngono sampean. Enggak masuk sama pitu. Iya, dituwekno dadi sama piro kuwi ben oleh rapi. Iya, aku sama 5. Mis, mis 30 enggak sih? Sama likur. Moy. Sama pitu. Lah iya sama likur. Iya bener-bener. Tapi kan ngomongnya umure yo adoh mbek wong ngene iki to yo. Tak wong ngene iki wis 3. Panas Timbuhan kok. kakean. Sampean sok piro? Enggak. Sama siji. Anak sing gede iki anaknya kita. Ya piro Kiri. Walah. Kita di sini gini ya. Tapi cara aku ada sih. Wae kurang.
Yang ora diboy banyu ku nek banyune wis rong galon mbah tak kandhe jok loro wae kaya dalam sak galon tengah lho nek kudu wong bingung. Ya kelas mau didaden loro ya, Mbak. Kok banyune nek napa? Nambah loro. Ya wajib gak kemeter sih. Ya men. Ya wis arek kowe menang urang juga. Pasir iki. Oh gak, gajah. Pasir ki lho. Bukan yang bodoh. Nyaring. Iya iki nyaring gak kowe. Apa? Gelabang. Gelabang. Gelabang kan bisa. Kayak kemeter teh setengahnya kan gawe rujak lagi. Nah, aku lah pengen rujak ngenteni anu. Dadi aku. Astagfirullah. Udah mbek kon nganu. Oke senengane gawe rujak padahal sing mateng yo ora tau jam rujak ya. Mau pengen gak pengen film sita kalau gak pengen Gak pengen aku masak Mbak. ranggumun sudah Oh, enak kan? angin tuh biasanya mau tengah ya kok biasanya mau apa jenenge Tapi permen kae ya mbok jam mau piro? yuk gak tandem lah mau film sita Nek menawa mbok jam ambek Mbak. Ora tete tau aku. iya biasanya mau tengan anu Aku meteng ya jarang kok banget paling pengen rujak disantok. Lombok, dapat kurang kecil ya kayak nek. Wow. Wow, mantap jiwa. Ora iki ni sak wis mambu tangan malah enak. iya kok iso Wow. Ya wah babah. Wow. Alah kemecer sakwi. Kowe gak kemecer yo. Kemecer ki yo dan wadah. kurang jadi ulah itu aduh suwi ya mu ya iki gak entuk rujak ngene iki sapa Kan kowe anak bapak. aduh Takkan dia ketoke. nek Bapak dek. Gak apa-apa lah kowe timbang ki. Saiki cara mono kowe meteng umpam saiki ya ora apa-apa. Iya, Pak. Oh ya. enek ning blora mah dikei kunci Oh iya. Iki gak sakit asem kan tidak dorong. Anak asli ya wes durung. Gak apa-apa wes. Dodonge dek pergi tikeng wong, Mbah. 5. Nah, Tikei mak Sriwigat. Bener gak nih? Nah yo gak apa-apa, Mbah, Ibu. ayo tekok. begini beli Ini kan bisa enggak tidak ada sandaan ya akeh. dah kan slot-slote kok diberapi nganu Tapi luwih akeh yang pertama. iya mulai sik jipo kampar guys karo apa jenenge nek kok nama aku jere kanggo dok Jawa apa ora guys loh ya Allah pelang kok guys ya Allah wis gede ya guys ya wis gede pelame aku gak dong deh nganggo dok Jawa apa ora iki kalau sampe jipo kompor ambal banget nih gak angel guys mak ngono ki nganggo dok Jawa apa ora Nganggu lah. nganggo Pitu-pitu adik kamu. lah kok gak ada dok Jawa Mulai sok nanti. Kalau dok Jawa kita Sita kok yo Sita Mau pitu kok. pitu nek jelek walah wonge gak roh semono ndek ngitu kuning cepu Basri gak duwe Kalau pitu. telu mbek pitu 10 jere lek yami ya Pitu-pitu mbek butuh telu. Butuh Iya, 10. Kowe nek ning Ambeng sing sak Ambeng pitu, sak Ambeng telu. Nek ning Ambeng. Lah nek ning ngono kuwi ya 10 10. Ya iya lah ya padha 10 lah. ada nih berarti nganggo ngono Iya lah. wah wong gak kelingan lek yami iki masih ngondo cuk mono tuku ning cepu yo guys tak gogot tak sik guys gak apa-apa jepuk kampar duh jepuk kampar guys bisa gak menyang guys kok no
berziarah. Kampar. Sampean kira apa? Boten. Mbak Sri Amikis tak salawati Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ki omahe Mbak Sri mbek omahe Mbak Ami apike. Gak tak setem Mbak. Ya tak salawati sik kok Mbak. Ora ketok dhuwur we, ora ketok. Kan dhuwur sing iki netok ae. Anak wonge. Bojonya mati kes perang dino. Ki pira Mbak emang? 6. Sik, berarti 7 kan genku. Kurang telu kok. Entuk 6. Telu kok golek-golek kok. Yo lah, aku mang yo rene sik. Golek tanggane sapa Mbak sing anu biasane? Ora nang dipitik ya. Mbak Lakira. Oh iya Mbak Lakira. Ora brakel iki lho. Sik Jim. Aku mang wis siji jere Pak. Sik. Aku rusak terus. Kurang siji bisa berarti untuk konggone Mas Gendut ini untuk kira telu. Terus konggone Mbak Umi nasi untuk 6. Jadi ini bisa tapi tak coba pakai kecilnya wongnya duwe. Tak andaran sih.